iki sing wis bro iki. Iki sing urung iki. Mari diglebek iki soalnya ketoke yo wis apik, tapi urung kena tanduri. Iki siap tandur. Sopir amatiran si An. Rodone nggae roda gedhi, bro. Kendem lek ra roda gedhi soalnya ndute jeru. Sing pinggir kene sikilmu. Sikilmu kena no pinggire kene. Aja tengah. Enak ya bro, numpak ora kesel. Lek mlaku lempoh bro. Bebancik.
ini tidak nimbul ini bro, kok enak kayak. Cong. Iki urung bro iki. Urung garu iki. Dari iki berkene arene iki.